Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadirin pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita melanjutkan kajian kitab Mau'izatul Mukminin, maka mari kita membaca suratul Fatihah sekali. Semoga pengajian yang akan kita lakukan benar-benar mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Ilahi wa syafa'ati Rasulillah mas wa husan al-mu'alib al-kitab Mau'izatul Mukminin Syekh Muhammad Jamaluddin Al-Qasim lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wala hawla wala quwata illa billah ma ba'd. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma fahimna kulla kitabin lamastu bi yati wa ana ala qiraatihi wa amalan bi yazri aliyya bidalika abna'i talamidi wa fadhi amrin Allah Allah basin bad Allahumma tah alaina wa ansur an rahmataka min khayyain rahmatika ya arhamar rahimin ya samil aswad ya mukhrijan nabat wa ya mujibat da'wat buat jibtaan al-syuhadir. Ini masih dalam tema Fadilatul Ilmi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal akhbaru faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din wa yulhimuhu rusdahu. Wa amal akhbaru anapun utai piro-piro hadis iku faqala wasdawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dawuh man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Man utawi sapa wonge iku yuridu ngarepake sapa Allahu Allah bihi ing man Allah ngarepake khairon ing kebagusan yufaqihu mongko maringi ngerti maringi ilmu fikih sapa Allah ing man fidini idal masalah agama wa yulhimuhu lan paring ilham sapa Allah ing man rusdahu ing olehe den tuduh hakiman. Hadirin pemirsa yang dirahmati Allah, menawi kita memahami hadisipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng mriki, para santri, para kader-kader ulama yang masih mencari ilmu di pesantren harus merasa bangga. Karena apa? Mereka itulah termasuk orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kalau Allah akan memilih hambanya, itu Allah mendidik hamba tersebut.
Allah membimbing hamba tersebut dengan ajaran-ajaran ilmu agama Islam dan diberi petunjuk. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al ulama'u warasatul anbiya. Al ulama'u utawi piro-piro ulama. Ulama niki nek cara ilmu nahwu jamae alimun. Alimun niku mufrad, wong alim siji. Ulama'u jamak taksir, piro-piro wong ngalim. Ulama iku warasatul anbiya'i, minangka pewaris para nabi. Dados ulama niki nak wonten kitab tasawuf, termasuk kitab ini. Kitab Mau'izatul Mukminin ini ambilan dari kitab Ihya Ulumuddin ini. Kitab Ihya Ulumuddin ini karangan Al-Imam Al-Hujjah Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Wonten ing kitab Ihya Ulumuddin, ulama niku dibagi jadi dua bagian. Ada ulama dunia dan ada ulama akhirat. Lah ulama teng mriki yang sebagai pewaris para nabi niki dos pundi? Keranten ulama niku dibagi kali. Kita lihat saja. Banyak orang alim, berbagai perguruan tinggi Islam niku pasti tiap tahunnya akan mencipta kader-kader intelektual dari Islam yang unggul. Tapi kalau dilihat bagaimana sepak terjang mereka, semua yang dilakukan semata-mata mencari ridha Allah untuk akhirat, apa hanya semata-mata untuk memperkaya diri, memperbanyak harta. Jadi bedaan antara ulama akhirat dan ulama dunia. Boleh bagi santri, boleh masuk sebagai seorang umarok, katakanlah menjadi bupati, nggak apa-apa, presiden nggak apa-apa. Namun di sini sebelumnya harus dipenuhi dengan iman dan ilmu. Keranten wonten ing ayat ingkang ngajeng sampun dipun terangaken, yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajat. Jadi orang alim ini di samping mulia di hadapan masyarakat juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yarfa'illah, memuliakan, mengangkat, meluhurkan Allah kepada siapa? Alladzina amanu minkum, pertama pada orang-orang yang beriman dari kalian. Juga waladina utul ilma darajat, dan orang-orang yang berilmu. Contonipun mawon wonten ing dusun-dusun. Imam tahlil teng dusun niku kathah. Malam Jumat kados dalu menika misalipun wonten acara kenduri, niki imamipun minimal niku kedah apal tahlil. Nek mboten apal tahlil niki mangke mboten wantun ngimami tahlilan. Niku nak cara Jam'iyah Nahdlatul Ulama niku biasane malam Jumat niku akeh berkate wong NU senengane berkat.
Cobi sampean pirsani. Imame kalih jamaahe niku sami napa mboten? Tentu mboten sami. Karena la yastawi kul hal yastawi ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Allah dawuh wonten Al-Qur'an, "Hai katakanlah Muhammad, apa sama bagi orang-orang yang berilmu dan orang-orang yang tidak berilmu? Atau orang yang tahu dan orang yang tidak tahu itu sama?" Jawabanipun boten sami. Lah niku wangsul wonten ing babagan tahlilan imam kalih jamaah niku boten sami. Nek berkate ngoten sami padha entuk. Kadang-kadang imame niku dobel. Imame loro. Lah niki kabeh entuk berkat sing diaturi. Nanging enek sing ora padha sing diamplopi niku namung imame. Karena apa ini? Karena imam anak adalah orang yang tahu, yang alim. Ya ini merupakan penghormatan, dimuliakan. Mulia dan dimuliakan. Tasik teng donya mawon pun dimulyake. Allah wujudipun kados mekaten kala wau. Dadi beda. Yang membedakan apa? Ilmunya niku. Ilmu. Monggo dipun lanjengaken. Wa maklumun lan iku kang den kawruhi ana sak temen kakon. Larut bata ora ana derajat iku maujud fauqanna nubuwati dalem sak durunge sak ndure derajat kenabian. Dados di atas anbiya, di atas nabi itu tidak ada derajat yang lebih tinggi lagi. Sekalipun malaikat masih unggul anbiya. Wala saropalan ora ana kemuliaan iku maujud fokus sarofil warosati ing dalem sak ndure kemulyaane wong kang maris litil karibati maring mengkono-mengkono derajat. Lah sinten teng mriki tiyang ingkang maris niku boten senes nggih menika al-ulama. Atas ulama kembali ada dua bagian, satu ulama dunia, yang pertama, yang kedua adalah ulama akhirat. Ulama akhirat niku ya sing serba akhirat. Semua untuk sarana menunjang di akhirat. Sekalipun kaya enggak apa-apa. Kiai sugih mboten apa-apa. Wong nek kiyane melarat yani mboten duwe niki isine tomak. Kok gak enek wong aweh. Lah nek kiyane sugih pondoke dibangun dhewe. Madrasah dibangun dhewe. Nek perlu santri-santri ini gak bayar. Masjid bangun dhewe. Ya kiyane ra duwe njaluk ning ratan-ratan. Kapan dadine bangunan masjid sing ning ratan niku namung duit 1000 sing diuncalne teng kantongan. Iki mulane perlu umat Islam niki juga yang kerja keras sehingga mewujudkan orang yang sukses, yang sugih. Jadi gak lemah. Keranten wonten ing zamanipun Rasulullah Muhammad SAW, sahabat sekawan niku saling mendukung perjuanganipun Rasulullah Muhammad SAW. Pertama Abu Bakar Siddiq, seorang tua yang santun, yang bijaksana. Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Umar niku yang ngriki jago gebuk, keras, adil hukumipun, tegas. Jadi orang Islam itu kudu enek sing tegas, sing adil. Nek hak, nek abang-abang, nek halal, haram bareng mboten dibingungke ke halal ke haram. Niku Sayyidina Umar. Jadi Al-Faruq niku mampu untuk memisah suatu yang hak dan yang batil. Yang ketiga sahabat Utsman.
dermawan, kaya. Semua harta bendanya untuk mendukung perjuangan Rasulullah Muhammad SAW. Yang keempatnya yaitu sahabat Ali, seorang anak muda yang intelektual. Saiki yo sing kados Gus Dur, Amin Rais, nangis semua untuk perjuangan Rasulullah Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Rasulullah SAW, wa qala salawatullahi wa salamuhu alaihi. Dawuh sapa Kanjeng Nabi, shalawatullah utai pira-pira rahmat ta'dime Allah, wa salamu ulan rahmat keselamatane Allah iku alaihi muga tepe ngatasé Kanjeng Nabi. Idza ata ngendikane Kanjeng Nabi, idza ata nalakane teko alaya ngatasé ingsun apa yaumun dina la asdadu kang ora bisa nambahi sapa ingsun fihi ing dalem yaum ilman ing ilmu yuqarribune kang bisa marekake apa ngilmu ing ingsun ilallah azza wa jalla mari Allah azza wa jalla. Fala burika mongko ora den berkahi sapa li ingsun fitul samsi ing dalem metune srengenge zalika yaumi ing dalem mengkono-mengkono dina. Hadirin pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dados teng mriki Kanjeng Nabi ngendika, bilih dinten ingkang Rasulullah hidup pada saat hari itu, kok panjenenganipun niku mboten nambahi ngilmunipun. Ngilmu sing saged marekaken panjenenganipun dhateng Allah. Niki umuripun di hari itu mboten badhe dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Dados utlubil ilmi walau bisin, mencarilah ilmu walau bisin, walau itu nek cara Jawane senajan ana negara Cina. Wonten hadis yang lain, walau bainaka wa bainahu bahrun minanar. Jadi antara kita yang mencari ilmu dan ilmu yang ada di sana itu dipentang, diputus dengan lautan api. Ini tetap kita melakukan tolabul ilmi. Lah mencari ilmu, tolabul ilmi ilali yu'malabihi. Mencari ilmu itu memang fardu, tidak hanya fardu, sangat diwajibkan. Tolabul ilmi faridotun. Dados wonten ya mubalaghaipun. Faridotun boten fardun. As-shalatu fardun. Az-zakatu fardun, al-haji fardun. Nek nak tolabul ilmi, mencari ilmu, faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Jadi sangat diwajibkan. Jadi hari itu juga kalau Rasulullah tidak diisi dengan ilmu yang mana ilmu mampu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hari itu tidak ada berkahnya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita lajengaken wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taqdilul ilmi alal ibadati wasyahadati. Fi taqdilil ilmi ing dalem oleh ngutamaake ilmu, utamane ilmu alal ibadati ngalahake ngatas ibadah, wasyahadati lan yosi mati syahid. Bagaimana kalau kita memahami kalam ini? Utamanya ilmu itu melebihi ibadah dan mati syahid.
tolabul ilmi abdulu minas sholah. Tolabul ilmi abdulu mina saum. Tolabul ilmi abdulu mina haji wa jihad. Golek ngilmu kuwi luwih utama tinimbang salat, tinimbang haji, tinimbang perang, tinimbang poso. Karena apa? Di hadis yang lain, kalau kita artikan dengan bahasa Indonesia, mencari ilmu satu bab saja, baik itu diamalkan atau tidak, satu bab, misalnya bab wudu, belajar bab wudu sampai paham, diamalkan atau tidak, bab wudu ini lebih utama daripada sholat sunnah, ibadah sholat sunnah 1000 rakaat. Bayangkan, kita sering melakukan sholat taraweh pada bulan Ramadan. Menurut Jamiah Nahdlatul Ulama, sholat taraweh wong NU niku 20 rakaat. Sekalipun juga mengakui kebenarannya sholat taraweh enten sing 8 rakaat, nanging milih sing 20 rakaat. Kok pada saat kita melakukan sholat taraweh yang 20 rakaat itu disertai jam itu juga ada pengajian kitab seperti ini, saya memilih untuk mendatangi pengajian daripada melakukan sholat taraweh. Karena apa? Ya tadi, memaham satu bab, baik itu diamalkan atau tidak, itu lebih baik daripada melakukan sholat sunnah 1000 rakaat. Apa mungkin kita mampu dalam satu malam melakukan 1000 rakaat? Insya Allah belum mampu. Ya. Nah, Syekh Fudel, Robiatul Adawiyah. Hadirin pemirsa yang dirahmati Allah. Jadi keutamaan ilmu ini melebihi daripada keutamaannya ibadah. Jadi mencari ilmu maksudnya itu lebih utama daripada sholat. Jadi nanti dosa utama ngaji akhirnya gak sholat, bukan itu maksudnya. Wasyadati mati syahid, ya, perang. Fadlul alim utawi utamane wong alim alal abidi ngalahake ngungkuli ngatasé ahli ibadah iku ka fadli kaya utamane ingsun kanjeng Nabi ala adna rajulin ing ngatasé andape wong lanang. Jadi di bawah derajatnya pada Rasul, katakanlah para sahabat min ashabi, saking pira-pira sahabat. Dados tiang alim niki diumpamake kanjeng Nabi niku kaya kanjeng Nabi wong alim. Tentu yang dimaksud di sini alim dalam bidang agama, mboten alim fisika, IPA, biologi, mboten. Ini dalam bidang agama, ibadah kepada Allah. Itu kedudukannya orang alim dibanding abid ini kadosipun Rasulullah ngungkuli kedudukanipun para sahabat. Dados para sahabat niku abid, tiyang abid wong niku petel jamaah salat, poso di samping Ramadan, poso-poso sunah niku dipun lampahi. Nanging babagan hukum boten patek ngerti. Ngertine yo ngilmune salat namung ngoten. Takoki babagan waris niku mboten paham ngoten. Dan niku
sing dimaksud al-abid. Ya al-abid di sini bukan berarti tidak tahu ilmu. Jadi ilmunya terbatas. Niki dibanding al-alim niki kados keutamaan Kanjeng Nabi terhadap para sahabat. Fangdur kaifa ja'alal ilma mukarinan lidarajati nubuwah wa kaifa qadarut batal amal al-mujadi an ilmi wa in al-abid la yakhlu an ilmi bil ibadah allati wadibu 'alaiha walau lahu lam takun ibadatan. Wangdur mongko angen-angeno sira kaifa ja'ala kepriye dadekake sapa Allah al ilma ing ilmu didadekake mukorinan ingkang barengi lidarajati nubuwati maring derajat kenabian. Wa kaifalan kepriye hato ngulungsur sapa arurut batal amali ing derajat amal al mujaridi kang den sepekake anil ilmi ando saking ilmu man amila bi ghairi ilmin a'maluhu mardudatun natuba. Barang siapa beramal tanpa tahu ilmunya maka amalnya tidak diterima dan ditolak oleh Allah Subhanahu. Sampeyan salat khusyuk ketoke kok njobo metenteng nang salat sampean gak wudu, gak suci, niku salate ora sah ora ketampa karena mboten mawi ilmu. Wa ing kana senajan ana sapa al-abidu wong ahli ibadah, ana iku layah ora sepi sapa abid an ilmin saking ilmu. Sekalipun mereka para ahli wirid, wong ahli napa niku sing ngamalaken jaya-jaya ngoten niku tidak sepi dari ilmu bil ibadati sebab ibadah alati ibadah wadibu kang ya sing netepi ajeg sapa isih abid ale ngatasi ibadah walau lahu lamun to orang ana ilmu lam takun mongko ya ora ana apa ibadah ana iku ibadatan dinilai mekaten ingkang saged kawula aturaken mugi meta manfaat maslahah barokah fid dini wad dunya hatta akhirah. Mari kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.